Oh iya kaya. Ayo, lagi makan tengah hari. Lempoh. Ayo dong singkong. Sayurnya apa kuwi? Singkong. Dong singkong, Mas. Lah kuwi kok coklat-coklat iki apa kuwi? Iki iwak asin, Mas. Oh, iwak asin. Yo, ngalah. Yang dong grawok, Mbah. Ngapa tau ya? Makan tengah hari kumpul-kumpul kayak wong ilang kafe kayak lo. Kita dulu WhatsApp neng kono kae. Dulu WhatsApp ya. Yo ngalah. Mas. Oh iya, aku nggih sedotan kuwi apik. Heh, nggih sedotan. Aduh. Yo. Ngono kuwi ya ra eling sing nang omah ngono ya ngene. Jane yo eling, tapi ya piye? Yo eling jane ngene iki yo eling. Apa-apa dikirim-kirim yo adoh. Sawate. Lah aku dadi kaya aswisan lho. Oh, matur suwun, Mas. Duleke rene, Mas. Golekne pae paling gedhi. Ngarepe mu. Kose ngenteni pipe apa sedotane lho, bene penak nek nyedot. Engko keseretan. Sing gedhe lho Mas, pepe. Kono kuwi. Maju. Mosok iwak era tedas kuwi. Beh, lah ngono ki tadi emotok ta dilek ngono. Malah iki lho. Aduh diampun kaya nek kono aneh to, Mbah. Aduh lah kok mangan sandingane kok ugi-ugi ya ngono kuwi. Piye ngalah. Enggak apa kuwi. Gawane pipe lho, gawane sedotan. Nyedot es teh ben enak. Nah, iki sedotane. Lah. Nakal men lho kowe. Wah, ikan gede, ikan cilik kan mlebu lah sak sedotan teh. Aduh, wes. Bola gendeng. Besa. Bes.